Kalusen nggih Mas kowe itu. Kalusen. Bagus ning lanang. Kowe sapa kok nyegat aku ning dalan ngono? Aku Subroto. Apa to? Aku iki ngandani kowe ya nyok. No, lho iki Prahmen. Atin karo Seana. Ketoprak. Ketoprak. Heeh. Oke. Wah nek musuhe Tatin terus ngadeg to. Wonten pinten? Waduh kok wis ra ono ya sik. Mbok gek ning sak. Ora sak kok sak dhewe iki. Ah nggih pun. Ha iya. Ya, Tin, ngadeg Tin. Wis sakniki? Iya. Wah, urung fit ya aku. Dodone sesek wae. Areng ngadeg kok. Ayo ditutupi. Ah iya. Ndak ketok. Ya wong Jawa iki ngono ki. Bener. Masa mloho-mloho didelokke. Wah, aku ra seneng nek kok ngono. Ya malah ditutupi. Kudune ditutupi. Awak ndarani sesek. Heeh, aku ndak dilalere oke. Aku nek ana kucing liwat, lha Nyapa? ayo ditutupi. Ngopo kok tangane ngene iki ngopo? Kaya kejak gandengan lho iki. Ketek kok. Kok ya kowe iki guys. Ae temindakku ki wis apik mah tangane nridi. Ayo leboke sak. Leboke sak. Spontan ya. Spontan. Tangane teko maju dhewe nek ana wong wedok iki. Heeh, spontan nggo tombo untu. Kae ponstan. Oh, spontan. Iya. Heeh. Iki adegane nek kowe iki pangune tetep ora berasa, alus sing ngoncet Tatin. Wah, Broto Suminta. isih wangun, Mas. Ah iya, sing iki urung rampung aku ketok goblok banget lho dadi Broto. Isih wangun. Iya, Bang. Ngelem. Mah dipendeliki. Garwane Mas Kisban. Heeh. Sing endi? Iki sing nyok dadi Bandung. Oh. Bandung Bondowoso. Piye wis fit? Pit. Fit. Fit kok. Jare untune kon nglebokke. Ah wis ra eneng ra ya kono pit. Nek wis gek engko karo aku. Nek karo Tatin untune iso metu ra? Nek karo Tatin. Ha iki ora mung untu sing metu. Apa to? Lah tangan bareng mau ngene-ngene. Wah. Refleks. Refleks. Refleks ya apa? Ayo kowe iki sing lucu ya kata-katamu sing ngawur kuwi lho. Refleks. Refleks. Nek bener wae mbok golek guru bahasa. Ditanggap kon limbukan ngono. Todok. Apa, Mas? Loh, seminten ben. Tar aku nek dodol bakmi. Tok. Todok. Oh, kuwi mau le mrucut mergo nggawa mic. Dadi ora iso cementet. Kabutan mic. Den Mas Broto. Sopo kowe? Panjenengan mboten kemutan kalian kula to Kang Mas? Cat ketok sat ora. Aku dudu cat. Aku dudu cat. Opo? Mbok mikir dicerakke nggon mulut. Tamploke we. Piye to? Den Mas. Kalusen nggih Mas kowe itu. Kalusen. Bagus ning lanang. Kowe sapa kok nyegat aku ning dalan ngono? Aku Subroto.
Apa to? Aku iki ngandani kowe ya, Nyok. Engko ora diwangsuli nesu. Omonganmu iki kaya sing tak omongke mau. Lah kok dadi kowe ngomong madu dekat. Aku ki sapa jenengmu? Ngono ki lho. Kaya Pak Dayat kira omongane munggah medun to kae. Lah kok kowe ki sapa kok sih? Kowe iki sapa? Jenengan lali kalian kula to, Kang Aku Mas? ora teges lali nang aku urung tau srawung marang Mbok sliramu. masaken mriki. Ora kaya ngono. Kang Mas. Percaya ya obat ula, ora percaya ya obat ula. Kok anggo obat barang to? Ya aja ngoyak banget to. Lah jenengan nek lali tak elingke mriki nggih. Ngono. Lah ngopo? Ah cah geleman ya mah. Lah aku ngampet rekoso iki. Kula suminten. Oh. Lali. Suminten Wah, to. kok one iki ora ngeter to. Heh? Oh. Ha piye? Kula seminten. Oh. Wah. Angel lho ming sak oh nek ketoprak angel lho. Kowe sapa? Kula suminten. Oh. Apa? Nek ana wong rekoso ki seneng. Oh, makne tole. Aku melu ya pakne roro kowe. Hei. Oh, suminten. Lah sing edan malah brotone. Oh, iya. Iki nek ditonton penonton ketoprak do bayar ku iso dibandemi watu lho. Mula do takon ora mbayar. Nek kagungan arta dienggo nyumbang wae. Suminten. Kula Den Mas. Aku iki rekoso tenan. Lah kenging menapa ta? Aku ki wis ora tresno karo sliramu. Nggih. Ora tresno mak. Lah ngopo e? Ganggu kae. Den Mas broto ki nek mengo iki ra kaya wong ngono kuwi. Aku ki ora ngono. Set. Mengo. Aku ki ora ngerti tenan. Nah, Diomongi. blokingnya dipaske dadi mandegrek ngono. Aku ki ora ngerti tenan. Lho wangun kok kaya mbungkuk lho mengo kok. Kudune jejeg. Heeh. Mlaku saka kono sik, mlaku saka kono sik. Ora saka Pasar Bantul. Nesu. Kowe kono. Ora kowe iku mbene. Aku Heeh, aku karo omong. Kowe iki sapa sak tenan ngono. Oh, wangun. Karo omong ora mung matane. piye pripun? Karo omong. Aku ora ngerti tenan karo kowe. Kula batin e. Oh iya. Mandek. Aku ki ora ngerti tenan kowe iki suminten. Madhepe rene. Iki sing edan malah brotone tenan lho. Heeh. Kok ganti wae. Makedanan suminten. Aku karo Gustine wae. Hah? Karo Gustine. Ampun kersa Gusti. Kelemon. Sapa sing keleman sapa? Heh? Sapa? Mbok dekku. Mbok dekku ki dodol bubur ning Mogri lemu. Lah nek aku? Piye? Sate kronyos. Apa wi? Sate kere lho. Nyunyir. Enak no? Suminten. Kula Kang Mas. Aku ado-ado ditundung Kanjeng Rama, aku jengkar malah kepethuk sliramu. Ora ana ketoprak kok. Malah kepethuk. Sabar, Mas. Itu ketoprak wis perkembangan, Mas. Oh. Masalahe zamane engko radong rek nek cara mbiyen ki ngene iki. Oh, ketoprak lesung. Kula menika Sehana menika Mas Eno. Ngono kuwi biyen. Oh, nganggo gluk-gluk. Yen iki perkembangan to sak wis warna-warna. Ya, ten. Suminten. Mbah. Kagol aku, ora sida gandrung. Suwe. Aku nganu ra serius kok. Ganti kowe wae. Kok milih sing Suminten kok kuwi? gonta ganti piye? Kok milih sing kuwi ngapa? Kok milih sing cilik? Anak sing lemu mutung. Ayo ganti le cekli.
Ya jajal nek wani, jaan. Gelem, Nduk? Ora gelem. Ya sengko ae. Ya anane aku rasa milih. Mulane aja terus nesu kaya ngono to. Lah panjenengan menika mboten ngertos kok, Glen Mas. Aku pas merem kok. Mula sak menika mang Iya. matane dilekke. Matane. Ya engko tak padake karo matamu. Lah ya ayo saiki melek bareng dimatke. Oh iya. Ayo. Kuwi Mas. Aku nek jajekke rol ngono kuwi. Doyak wong wedok kene wis gemang-gemang tenan ning tangane obah dhewe. Wong mati kok njuk tangane arep yak-yakan. Mripatmu apik. Lah ngapa? Kebak celak. Sok ganti hidup Lah ngapa to? sing kriting. Apa ono Hidup sing kriting rambute le golek nang ndi? Hah? Pesenono Ngendi? ngono aku. Kene jenengan napa? Tilase nggone mbokku mbiyen lho dijungkati dombrodol. Tak pasang urung dipasang obah dhewe nridil. Suminten. Oh kono. Ora blockinge ngono kuwi biasa. Oh, iya. Aku ora bisa nampa kuwi. Mergo aku ora tresno marang sliramu. Wong kula dereng ngomong tresno kok. Lah kesuwen. Lah sing marai suwe sapa? Hah? Sing marai suwe sapa? Arek aku tak sesuwe. Aku Minten. Kula. Mbok yo isin kowe sawijining wanita. Kok ngoyak-oyak karo priya ki kepiye to? Lah nek kula niku tresno. Nek tresno ya sak gelemku to. Aku- Jenengan tresno mboten kalian kula? Ayo sak gelemku. Lah ya saiki tak tekoni jenengan seneng kalih kula mboten? Ora. Kenapa? Sebabnya apa? Aku urung cukup umur. Mergo aku isih ning pasinaon. Jenengan niku sinau napa? Sinau napa? Aku sinau katresnan. Terus sakniki nek kula tresno kalih jenengan, Lah tak praktekke. Lho. ya ayo dipraktekke. Sinau masake. Heeh. Akeh dijakke lho, dijak praktekke lho. Nanti Jenengan niku pripun to, Kang Mas? Ojo Kang Mas apa kaya- Den Mas iki sidane iki? Den Mas. Den Mas? aja kaya ngono ya. Kaya ngono piye to? Yo kene kowe wanita kang lelemeran. Kula mboten lelemeran lho, Den Mas. Nyatane ana priya sing ora seneng karo sliramu, kowe ngoyak wae, ngoncet wae. Lah menika niku tuwuh saking ati kula, saking ati kula. Nggon ngendi atine? Mriki niki ati kula tuwuh. Lha kowe ngemat ketenan. Mane-mane. Kuwi lho bandule kuwi lho. Mane-mane. Bros to. Dhuwur cilik bandule. Oh. Aku saka mburi wae kono. Madhep Apa kowe arep meni papat meneh? ora. Delokan to. Delokan to sing saka mburi iki lho. Heeh, mbok rono dela. Mak ora gelem. Ya tak nganggo anu mata hati. Piye? Ana andeng-andenge. Nggon ngendi? Mburi. Kok ngerti? Suminten. Kula Den Mas. Aja ya eling ya. Boten. Kula pokoke tresno kalian panjenengan. Nek jenengan dereng tresno, nggih engko suwe-suwe rak ya tresno. Wah ora kaya ngono kuwi kowe kesuwen karo bapakku engko dadi seneng bapakku kowe. Kok bapake? Aja kaya ngono ya. Mbok Gusti dijajal niki sik. Gusti pripun niki mah? Ora usah ngomongke Gusti. Awet sih. Soale Gusti ki ya jane ya ingin ning rai. Wong aku ki wis ro Gusti ampun ngoten lho Mas ana. Ngoten nggih. piye? Ora pareng. Ampun ngoten. Sing lurus mawon. Aning kula pun mboten iso lurus ya Mas. Gusti. Maksudnya piye? Gusti ngono. Tegese ya wis lah karem lah. Aku nek bengi didepi kok ngene iki aku manut wae lah. Suminten. Den Mas Brotone sidane manut. Ora aku mah. Amoh kok. Ora gelem. Saestu mboten punon Den Mas. Wis saiki ora gelem apa meneh besok. Besok pagi. Kok besok pagi to? Mbok jenengan mang rasake dhisik. Jenenge nek wong memangan ki nyicipi dhisik. Engko nek enak ya dipangan, nek ora tetep dipangan. Oh kaya ngono. Ana sambele ora? Ya engko ana sambele ana, apa-apane ana. Saiki ibarat wong mangan Piye, dicicipi dhisik. Oh ngono. Purun nggih? Wis mateng mbah?
Sampun, Oh, Den iya. Mas. Aja kaya ngono ya. Kowe iki nggo patuladaning para wanita. Nek nganti kowe kaya ngono, isin aku lingsem. Lah nek kula tresno banjur kepripun? Ati kula sampun nibake ten atine panjenengan mriki lho. Wis kowe ra kena tak kandhani. Mboten. Pidanawati. Loh, Ampun to Den Mas, mosok nggih langsung dipateni lho. Aduh kaget aku. Aja ya. Mbok piye to? Napa panjenengan kula tembangke? nah, ki tembange suminten li nembang lali janjine sesuai permintaan. Nah, Oh, dibawani. kowe arep nembang. Inggih Kang Mas. Ya nyoto mengko tembangmu iso mlebu ning rasaning atiku. Inggih. Bakal tak tampa. Saestu? Oh. Nggih mriki mangke. Ning nek nganti ora iso mlebu ning atiku, aku le mlebu. Oh, Mlebu wonten ati kula? Ora. Lah pundi? Ngendi? Kamar mandi kuwi lho Mas Sedak. Lah kenging menapa? Mbok mriki mawon riyen. Ya wis gek ditembang. Dirungokke dhisik. Ya, wis ngampet iki aku. Ngampet napa? Acah lurus e. Sah lurus? Diajari kaya ngono. Mriki nggih. Endi? Aja pindah-pindah mah ra kelakon kok. Kadoan. Dina Minggu Turut ayah ke kota. Den Mas, mbok Ngopo? ampun ngaten ikut Ngopo to? Menika kula lagi nembang lho. Oh, nembang ya. Mbok ampun ngaten iku. Tak kira tembang bocah-bocah kae. Turut ke kota naik delman. Aku kok duduk di muka. Mosok muka diduduki? Ya mukamu. Kok mukaku lho. Terus no minten. Kang tak anti Mbok cakep mriki to Den Mas. Aduh ora kuat nyampet ya. Ya wis karepmu kono. Tinamone iki mlaku kok ora iso ngono lho. Lah tok ceneng-ceneng kok ya. Mlaku biasa, kaya manten kan lho. Iya. Kiri dulu ya. Tong tong klung dong neng no jelung no jelung. Ora jangae apa napa? Kok majlung ki sik majlung sapa? Lambeku Mas. Oh. Aja nangis to. Kula mboten nangis. Lah kok ngekek. Guyu. Oh iya. Tinamone ngaya wara Walah bune kowe nonton ya, Bu. Iku Bune sinten to Den Mas? bojoku. Mboten sah dipikir. Ora dipikir pe padu tenan kok. Ora dipikir-pikir. Nah, panjenengan kan wonten mriki golek dhuwit to. Anak tenanan lah aku nglabuhi tenan lah aku retok-etok. Lah, karepe arep piye lho? Mulai padu tenan nek iki. Maaf Bu. Cuma drama. Wis-wis iso dipenging bintang tamu lho kowe. Hah? Kowe anggere muni didundang wong anu benjing bintang tamu teng mriki pasti ana. Darange sinten? Pak Seno. Wan pun mboten ah, ora semangat Pak ngomong ngarep gandrung meneh. Gandrung meneh terus karaku terus sia-sia. Kok jenengan ngertos? Apa sampean? Ayo mbok menawa Nek karo bune apik endi to jane? Neh? Karo ibuke kuwi mau lho. Apik bojoku. Apa sak? Ya Bu. Mbangane nang omah disemplang. Masa apik ibune karo aku? Tegese sing penting ki apik atine. Lah aku ya apik lho atiku. Endi? Lah iki nang kene. Suratin. nek ngendi kok dideloki atine iki ora. Nek ngendi tinatine? Streaminge kon mateni delo ya Mas. Apa? Lah ngopo? Bojoku jinggleng ya. Maaf. Cuma drama. Iya. Atine nek ndi atine?
ati kula wonten mriki ten. Oh ya syukur. Aja oleh dolan ning ndi. Lah niki asing dolan ten mriki lho. Aku didemok kene. Oh bales nak aku kok. Aku nak didemok tatine tak demok genti kok. Entuk apa? Kene nek arep bales ki bales cepet aku dolan atiku dolan nang atimu ngene iki. Keswan. Aja dolanan HP wae. Ini stres tenan ngadepi semene iki. Oh wes. Piye? Terusno. Arep bales ora? Arep bales ora? Sesuk tak bales iki yo. Saiki wae nek bales. Tak bales nggo undangan. Kok disekseni wong akeh ngene lho. Masuk sih yo kokean semene 10.000 ping ya. Lah kok dadak anggo 10.000 ngopo? Makane ada lemah. Kok masih? Mbok mriki ta. Diteruske minten. Aku atok gandeng kepiye weh. Pojok. Mbok tangane manut nek tak cekeli mbok manut. Nyun ngapunten sedherek-sedaya nika namung etrok-etrok. Lah karepe piye? Arep tenanan apa piye? Aja yo. Wis tin sak karepmu lah. Wis dep-dep remaja lagi. Iki kok tangane wik-wik ngapa? Ngene-ngene ngapa? Jam tanganku ki yo mirang-mirangke tenan. Wis tak tahan-tahan yo obah. Tak cekele tangane. Wah, mau-mau ra dicekel mbah sedakep dicekel. Ngene lho. Dilebokke ngon selah-selah niki. Nah. Aduh. Piye rasane? Tumpas air. Yumus kurai. Tunene janeka sapene dikae apa tuh merade sakitnya sotahe kagaruai kucek kutahe kucek kutahe lagu indah kok engkling wis kaya sahrukan tenan lho. Terus sing yo malah awal. Aku ngono awakku dhewe wong tuwa gembrat-gembret. Apel. Tenan lho jebul pemaine sing lanang ki pinter tenan. Iso gandrung cara India. Kuwi jaman biyen kok, Mas. Oh, iya. Cara liyane iso ora? Cara liyane. Manut kebutuhan. Ya engko tak tunggu ya. Tak tunggu. Nang perapatan wong ndi? Maksudnya iki mau kan wis cara India, mengko mbok menawa cara Arab apa cara liyane? Wis spontan. Oh, spontan. Engko ana kata-kata. Kaya istilah Pak Dalang. Napa? Aja ngungkurke ya. Terus gendinge pangkur. Ngono kae. Engko ya ngono kuwi. Oh. Sak kecekele omongan. Di konsep tiba-tiba dhek langsung engko tiba-tiba dhek minten tenarana. Lagu kok minten iki kepiye? Ya dikarang gandeng aku seminten ya ngono. Ani. Ani. Sungguh aku tahu ku cinta padamu. Bola cah iki pinter ngono. Ani. Ani. Kok saya blero to Din Mas. Blero piye tak tutupi ha kene mengo dadi maswarane nrebel. Terus ke. Manglali jan jine. Den Mas kenging menapa? Kula mimikke. Engko tak mimike dhewe kok. Lah niku lho. Oh. Kok nembung. Wong ana suminten kok ora gelem nembung mimik kuwi. Lah nggih mbok nembung nek elak niku. Nembung. Aku bar kethekan. Hah? Ki kudu ombene putih.
Oh. Ah seminten yo duwe kok putih. Takonan. Duwe to, Tru? Lah kula napa-napa gadah lho Den Mas, panjenengan nyuwun menapa? Mudarat. Nek sing coklat ana. Coklat nggih enten. Nggih, napa melih? Nggih. Teh kenthel. Teh kenthel nggih wonten. Ajeng ngangge gula batu napa gula pasir napa? Rasa gula sing murni. Oh murni. Gula marai lara gula. Nggih mengke kula damelke teh pahit nggih. Kopi yo duwe. Wis tenane. Duwe. Kopi duwe. Gadah. Kopi ku ora seneng sing ireng. Ora seneng ya Ah piye? dicampuri sing supaya iso coklat. Campuri susu. Susu yo duwe kuwi. Duwe mboten. Gadah no, jenengan ajeng nyuwun susu? Bul bocah ki komplit. Lah nggih monggone kula iki warung kok Iki nggih. mbiyen angkringan yo. Ajeng nyuwun apa? Wis engko dadakan wae. Ndak do kepengin Saestu panjenengan mboten purun kalian kula ta Den Mas? ora. Kowe kok nyekeli kerisku terus kok. Lah niki wau kok ya modan-modot wae ngono lho. Pancen aku ki wong apik ning liyane do usil wae. Menengo res. Anane pijersa maya. Anek ra duwe tenan ora semaya ya Mas ya. Lah iya. Nek iso-iso tak dobel wis ngono wae. Panjenengan niku anane ya semoyo terus. Ah pancen aku ora tresno kok. Mbok apa ngenten niku? Lah kepiye? Mengene nek jenengan seneng karo wong wedoke ora seneng jenengan piye? Nek digenti ngono kuwi kepiye? Aku lek liya. Lah nek liyane tetep ora gelem? Mbok apa anane saiki anane iki aku gelem karo panjenengan, mbok panjenengan iki. Ya wis ngono wae. Ora tresno aku. Loh, piye to? Ora tresno. Kula pun nembang lho Den Mas. Lah arep nembang ki ana hubungane karo rabi. Lah, mbok menawa kesengsem karo suarane ngono lho. Suaramu ki nek le apik-apik becik. Nggih. Laras. Terus? Ning sing ora laras atimu. Kok saged? Mergo aku ora tresno kowe malah ngoyak wae karo aku. Lah nek babakan mboten tresno, mengke nek sampun kulino niku saged tresno. Ha iya. Dijajal sik. Oh iya kaya ngono. Nggih, purun nggih. Ya wis. Wis. Nggih, nek purun nggih mriki. Tangane saleh kene. Ngene. Pin Tanganmu kurang munggah nek nyekeli. Ora sangetke. Lah piye rasane piye? Bojomu melu ora ya? Bojoku ora melu. Iya ngono. Rasane piye, Den Mas? Rasane piye? Anget. Lah iki lagi kaya ngene wis ngrasake anget to. Iki urung liya-liyane lho. Sing liyane wis do lunga. Den Mas kok ampun nganten niku to. Wis terusno nembang aku bengat. Lah kene menapa lho? Keringetku sak jagung-jagung. Ngampet kok. Tak lapane nggih. Tak lape. Mah. Lah napa? Kalau mau ngelapi gue taplak omah. Lah nyuwune ngangge napa? Situ. Tisu. Ayo diwalik to ya. Pemenan ora monoton. Pinter golek alasan ngander-ander angen dekor. Ora tak jak omong ben nembang to sak semaput tak tinggal lunga. Mbok ampun nganten niku nek kalih tiyang setri menika. Ya sing gedhe pangapuramu. Mergo aku ki urung duwe rasa tresno. Mbok wis seduluran wae. Mah aku wis akeh sedulure. Duluran ning kok ya tak cukupi. Mah Padha wae. lah aku mah nek sedulur kan ora iso bobok bareng. Iso. Ya ora. Kowe nang kamar nomor 1, aku nomor 2. Le turu bareng. Lah kan ora sekamar. Ora sekamar. Alah. Aku pengine boboke satu kasur. Edan nek. Piye? Kasur. Wah wis to Tin
Kan Lah piye to? Den Mas bunek ora kepengin tenang. pengen yang merembuke iki engko wae to. Lah ya terus piye lho wong aku ya silak kepengin tenan dadi bojone jenengan ki. Wis terusno lemu nembah. Iki aku menggari sak padha wis rampung. Ya nek wis rampung ya wis to. Ya aku mau urung angsal. Aku urung oleh. Bingung to? Bingung. Adep-adepan Lah, karo iki wis Piyayi oleh- Bagus ki lah, mesti bingung. Lah jenengan ki oket mau ora gelem lho. Aku nganti kentekan kata-kata dinggo ngerayu jenengan ki lho. Kuwi skenario niki ngono kuwi. Nek nganti aku gelem, lah ora ana wong muring-muring. Sapa? Penulis naskah. Ya ora apa-apa lah. Maksudnya sedilit wae nglegani ngono lho. Oh ya nek kok dilit ya enak mantap. Saiki ya, Ya. kamare wis ditebahi urung? Waduh iki apa meneh. Wong amben akeh tinggine jan ditebahi ora entek. Nek nganggo jenengan tinggine wis tak kon lunga dhisik, aja ganggu dhisik. Kabeh sing ana. Ning mesake disangoni nek kon lunga. Masa aku nyangoni tinggi lho, jenengan iku mbok Ya ora. wis kok diteruske. Tengah Sakniki telu. joget. Hah? Joget. Ya tak turuti waton kowe aja edan. Ya. Nggih, tenan lho nggih. Joget tenan nggih. Iku mahono poci barang. Pira Mas kira-kira? Aku wis ora
Wis rampung. Wis. Aduh, getun aku. Tapi ya, Mau gelem mo. saiki wis rampung, saiki arep gelem ora? Gah, Tetep gak? gah. Ya wis aku tak linggo. Gak Wah, etuk. nah aku rugi. Rugi piye gak etuk 150 ya. Karepe njaluk pira? Ha sing nyukupi kebutuhan. Konjur sing nyukupi kebutuhan ora. Aja.